arti cakepan kuwi mau ngerti ra? Ora. Monggo ten Mbak sing ngarsa. Latri jumeneng. Minggah mriko melawak kantun sepisan menika bibar menika tilar donya. Ora apa-apa biasane nek didongak-dongakke elek iki dadine apik. Iya. Apa meneh nek ming dalang kaya ngono kuwi ora malati. Menyatane dek mben mayang yo njuk bubar tengah dalan mergo kualat karo udan angin kok yo. Mergo ora ngundang aku nek ora aku singkir angin. Paling ora kuwi duwe tolak angin aku iki. Saora-orane duwe ngono. Ora sampean ki mau dikandak aku di apa paringi dawuh karo piyai kene iki lulusan ngene kok teh. Ya nek do gelem ngakoni aku ki kene ya mergo ya kualitasku pancen apik ya dadi nek karo kowe adoh ngono ae. Ujug-ujug umuk gamelan. Ah ya ora apa-apa. Kayak iki janjane rekane umuk malah ngelehke awake dhewe. Kok ngelehke? Iki iso tuku gamelan ki mergo motongi honore sik nabuh. Ora kaya ngono kuwi. Aku wis tak bedhek. Aku ya tak bedhek mesti ngono. Wis nggon gamelan. Wong gamelan ki mergo wingi udan dite terus ora dibayarke nggo tuku iki. Wah, aku malah luwes sengsara nek kuwi. Oh iya ditenok. Delok kok. Ketoke kaya kompak ngono kae lho. Nek saiki manut. Meneng wae. Iya. Ya Den, aku tak urung kan joke ngewangi kono ta, Bang? Ya ora iso ra ewang-ewangan aku ki ning tengah. Ya ora. Momong kiwa tengen. Nah. Kowe ngendi? Rada mrono sithik. Ya kowe kene nggon Padang rupamu elek kok. Ora kok rupane elek ben ketok lho. Aku nek selehke kene iki terus terang wegah. Wegahe piye, Mas? Ah nek dikira sik ngetengi kuwi. Ayo Dora ngantel, ora percaya. Nyatane dhek wis ngomong karo aku. Ngomong piye? Sesuk mboten ajeng kula priksake, kula cek DNA-ne. Ndak padha kalih sampeyan, ngono kuwi. Wong kowe wis ora iso. Kowe mbiyen fakultas sapa, anu Dik? Aku mbiyen ki istilahe sih jurusan ekonomi lemah. Oh, ekonomi. Dadi uripku lek kuliah nang kene iki mergo iki terus terang aku biyen isih mlarat ya. Biyen nek saiki sprene ya ora sugih-sugih tetep mlarat. Kuwi mergo kuliah 4 tahun kliwat sithik ning sing 3 tahun kliwat sithik iki entuk beasiswa. Ngono. Seko donatur wong-wong kuwi. Lho wong kancaku ya mlarat-mlarat kabeh kok. Oh, ta nek to kanca-kanca do urunan nggo mbayar kowe. Ning kuliahe sesek ning kidul. Oh, ning kidul. Kidul ngendi? Ah, kidul Jaratan nggo namu. Ora ngono. Ya dadi iso nyedhaki ngono lho. Lho tak nggo nyelehke kowe kuwi. Sesuk semende dhewe kok. Ya syukur. Ngaturake iki Pak Rektor isih lenggah. Oh, nggih. Sopo? Pak Rektor. Sik endi? Lho iki lah kowe kira kuliah nang kene to? Rektore mbiyen aku sing Rama Kadarman kok dudu kae. Oh. Sing ngendi to? Lho kok jur kurang ajar udu kae piye to? Udu kae piye to? Lah sing endi? Lah sing lenggah jejer Pak. Apa jejer Pak Lurah anu Meguwo. Aku ki nek Lurah Medun ora kenal, aku gubernur munggah aku tak kenal. Dadi lurah sing ora ngerti aku ki. Iya. Srawungmu apik tenan. Rung tau ana dagelan medun dikeroyok masa ya iki engko. Lho kok dikeroyok kepiye wong aku ki jujur. Nek gubernur munggah ki aku kenal. Nek bangsa bupati, camat, apa meneh ming lurah. Mbah kuwi ora kenal aku. Ning bu gubernur e kenal apa aku apa ora aku ya ora ngerti. Aku kenal ngono lho. Ya. Wis dinengke wae sak karepe. Sengara dikeroyok penonton. Nengke wae rak pangan rayap sesuk. Ora perkara kuwi pancen ya tak rasa-rasake wong ndek swara atos ki ana badine lho. Iya. Piye ta? Badine umure dawa. Oh. Nah, kuwi. Tenan. Ha saiki barakmu mbangun desa wis ra ana kabeh. Ra ana kabeh. Lagi ora ana. Heeh. Lho Pak Bina wis ora ana sedo. Sing gawe kowe to. Mergane kono ki ya omah nek tok suarane atos. Heeh. Wis kaya sesuk wae kae kang kok nek dipateni terus malah muring-muring nang kene. Iya. Wis wangune ya di ngene iki wae wis. Berarti malah kowe dhisik ya sik rono ki sesuk ya. Ya ora aku ngomongke pembangun desa kok ora mung dalang. Kuwi nggon rombongan bangun desa. Oh, bangun desa. Nek dalang. Dalang. Kuwi ora ngono kuwi. Bise. Nek dalang ki golek le terkenal ki suwe. Suwe. Njuk terkenal lali jadwal klusut.
Wah, aku ya iso. Aku ora kaya kowe, nek kowe iki ora duwe asisten kok. Dadi yo nek kono ana leng-lengke nek kowe waton nyaguhi. Lho, aku ki ora bendina, sing ngundang yo ora ana kok. Lah. Sing ngundang yo kapok, kapok kapok. Aku yo seneng duwe kanca kowe cah rapayu kok, seneng iso. Ning iso ngejak kowe. Ha iya, sing iso diakali. Mergo aku tiru-tiru kono. Ya ora iso kok tiru-tiru aku piye ora. Ngakali wong sakmene nganti iso tuku gamelan iki. Oh, dhisik saiki ngene, Den. Iki ya. Iki soalé di streaming piye akeh kok gak dikira aku iki pengakali tenan. Ya dikenal. Apa jenenge? Pun buku iki takonono. Ah ya ora wani ngaku jujur ya tok pecat. Ya sinden. Padha wae sindene ya wedi. Wis tekon aku wani aku. Tenan jujur. Jujur. Iya. Iki le tuku dalange dhewe apa motongi honore wiyaga-wiyaga. Nek nganti kowe ngomong dalange dhewe berarti kowe ora jujur. Kowe aja ngancam sik. Ora aku mek ngandani. Wong aku ku ngapian. Iya. Iki ki iso tuku gamelan iki mergo kowe. Wih. Tenane jujur aku. Weh, mergane ngopo? Mergane suaramu atos nek karo kono. Terus? Ada? Hubungannya apa? Hubungannya gamelan dek wong tua, dek wong tua. Saiki suatu kudewe. Oh, jadi dek adol wong tuane. Orang. Tunggu tuku gamelan. Orang adol wong tuane kok wong tua didol. Nek kowe ngono ya di londrek ke kono didol. Ben resik-sik. Ini yuk gamelan tanah lagi. Eh? Wah iya. Oh, ya suka. Apa sekotak lekmu? Ayo gamelan. Ya karang bejane dhewe-dhewe. Ayo masuk, Mas. Kejaman semono kuwi sik jenenge dalang kuwi ming werna loro. Werna loro siji. Dalang apik karo dalang payu. Oh. Nah, iki klebu sing dalang payu kuwi mau. Iya. Ning ora apik. Lah saiki milih, Den. Iya. Kowe pilih dagelan apik apa payu? Ah, nek aku ki dilalah apik tur payu. Kenapa kok kon sambatan teh? Ora milih. Ming dilalah. Oh, dilalah mergo ning sekolah dadi guru ya ora ndek kanca terus melu ning dagelan. Ngono ta? Kowe sidane iki melu aku apa melu kono? Oh, iya lali aku. Wah. Bengi iki kowe melu aku lho kowe. Maaf. Iya. Nggih. Ayo ana pangandikan Den Bause kagem Universitas Sanata Dharma. Waduh, apa iso? Arep guru ya ora iso kok. Murang murid-e wae kagok kok. Kaya wong begak kok. Kowe ora ngerti. Lho. Nyoba piye? Semuanya untuk Civitas Akademika Sanata Dharma. Semuanya ndi? Semuanya kabeh. Orang. Ini bukan tempatnya orang pinter. Tapi orang yang mau punya tujuan baik. Didasari kekeluargaan, kebersamaan, dan kerja keras atau semangat. Tuhan pasti memberkati. Amin. Wah, agak bengi iki. Tekno neng kampuse biyen. Ora ngono ya kecerdasane wong ki beda-beda to ya. Iya. Nek kaya dalang kuwi pinter omong, ra ketang goblok. Neng nek aku ki ora pinter ngomong sithik ning bermakna ngono lho. Karo nglarani. Muni piye cangkemmu piye? Cangkemmu muni piye ya? Kowe muni piye kowe? Eh? Terakhirmu muni tak potong 200 kowe tarane ngono. Tegese nglarani. Heeh ta. Kuwi kanggone sing ora seneng. Oh. Ning kok kale seneng kok. Heeh. Dadi apik to? Heeh. Ning keteke ra jujur omonganmu ki. Meng wedi ndak kepotong kowe ya. Lah kok kepotong piye? Lah piye? Lah wong kowe iki engko tak tinggalne mlaku kok. Ayo ora apa-apa aku. Kon tak ampiri. Aku ngusik. Lah sing ngejak sapa kowe iki? Heh? Niki Mas. Lah kok kowe sing boncengke? Lah ngene niku, mula sugih. Piye to iki le ngomong iki? Angel. Angel. Aku yo bingung. Oh sik. Sing ngejak sampean mrene sapa? Aku. Niki. Nah, lah kok kowe bonceng sing jak-jak? Lah aku arep bonceng kowe wis dhisik. Aku tadi mau bonceng iki. Ah, mula sugih. Aku le melarat dong, aku le kelangan bensin. Nah. Ora. Oh,
Wong kowe karo aku ya nyatane padha wae, kaya motongi kancamu kuwi kok. Lah, nek aku agak mbiyen to nek aku kewisan. Ngono lho. Teruntunge ki aku. Soale kuwi ora dipotong sedina mules wetengku. Dadi tak nggo sedekah. Wah. Dono wewe. Kowe kuwi. Ayo. Welah. Ya wewe. Apik si ono ki ngono kuwi. Seklimah ngendikane Den Bagus ya apik mau. Iya. Aku ki janjane meng tiru-tiru. Tiru-tiru sapa? Nggon himne Sanata Dharma ki unine ngono kuwi. Dadi wis apalken biyen kok wis apalken biyen. Coba pindah ngono wis ora iso ya Den. Pindah universitas wis ra iso ya Den. Welah aku ki universitas ngendi-endi tak leboni kok. Ya kuliah. Ora yo parkir nang kono, pindah parkir nang kono. Lah kok ngendi-endi tok parkiri? Lah yo kan lumayan. Nekat kok. Oh, mula ya sugih. Lah iya. Ora sampune ngono tok parkir nang arep mergo motong to. Ora. Nggih. Wah matur sembah nuwun. Ya iki yo keh nawala karo diwaca Den iki. Oke, nggih. Kali nawalane. Selamat malam. Bu Limbuk, perkenalkan kami dari perwakilan unit kegiatan karawitan Universitas Sanata Dharma. Dan kami akan mendoakan Bu Cangik beserta sinden dan karawitan warga laras sehat selalu dan semoga rezeki lancar. Kula nyuwun tembang Sinom Parijoto dipunajengaken dawah rujak jeruk. Ya. Kami pengurus UKM karawitan Universitas Sanata Dharma. Sanata Dharma. Lah yang kurang ajar ya iki. Piye to kok kurang ajar? Wiyaga sinden do didongake sehat ning dalangi ra didongake iki mong. Kurang ajar. Iki lho, kupingmu iki jerengen. Dijereng to, Den? Wah. Nah. Kami doakan Pak Dalang beserta presiden. Oh, dibui dhewe. Ora dibui dhewe. Aku gawa bolpoin lah, ora tenan to. Aku iki wis kena gula matamu lamur kok. Iya rasane nesu wong adek iki padha-padha penyakite padha kok. Ora iso aku wis sehat kok. Nah, eleke penyakit gula iki ngono kuwi mesti aku sehat. Lah iya. Nek janjane saya ambyar, saya ambyar ngono. Iya. Kae iki Pak Dalang ya wis di dongake. Sing ora kur dagelane. Mergo iso ndonga dhewe. Lah iso ndonga dhewe Den. Sugeng dalu. Sugeng. Kula ikani dua saking Jombang badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ana Pertiwi matur suwun. Mbak Ana Pertiwi niku sinten e? Sing endi ya? Mbak iki nomor loro iki. Oh, ora weruh dak iki. Oh, ana iki. Matur to mripate ndelok wis ngene iki. Ndelok. Ayo wis mlebu kok. Ora ngono, sinden sakmene kae sing paling ayu dhewe sing kono kae lho. Nah. Kanggone wong sing ngene iki mau. Mantek. Nyuwun tembang Podang Kuning ditepangi kalian Mbak Elisa. Anyunan saking rincang-rincang prodi pendidikan sejarah mahasiswa angkatan 2016 penggemar Kiseno Nugroho. Matur sembah nuwun. Iki penggemar Kiseno. Iya, iya. Kok duwite iki ra ditokke, tersepke ngono kuwi diwaca ming layange tok. Nek duwite iki merono yo iki diwaca yo merono ngono kuwi. Ngene iki tegese terbuka. Terbuka. Ya tertutup ora tok buka kok terbuka. Tegese ora tak tileki isine pira, nek tak tileki isine pira tak deleki tak deleke kuwi. Sing tok tersepke ning nguri dengkul kuwi mopo? Ngadeg kok nek wani. Ngadeg kok. Ana dalang kurang ajar iki ana dalang kok ngadeg ya. Sing kleru ku ya kowe kok tok padhake dhewe. Nek kowe amplop ki tok lumpuke ceplungke kotra Allah sesasi pisan tok dudah ngono nek. Lho nek aku ngajen ngono kuwi nek. Gak aku kok tok nek sithik ngono to wis tok amplopi dhewe lho. Lho nek ra gelem kowe mulya saiki. Nek iki ketok khusus kanggo aku iki. Kotak ngene iki genah rokok. Iya iki. Rokok sinden do udut ra ya ora to? Ora. Eh kokean ngerokok ki ora sehat. Penyakitnya didum kanca-kanca ngono ya. Aku pengen sehat ning ngerokok kok. Lah ya menawa ki penyakitnya didum kanca-kanca. Mas. Pengen sehat ya engko tak kei. Beres Mas, tenang wae. Wis sini watu kok kene ming rokok. Walah lah wong kowe nyelar-nyelar gonku kok. Kok ditukokke piye to? Rumah saku aku kon gobruk-brukan iki. Lah mau ki lingguh jejer. Iki iki jak kowe njuwuhi rokokmu sik. Lingguh jejer rokoke ya dijejerke lek ku njupuk kleru nggone dheke ngono lho. Ya ora kleru kok ya. Nek ya ora apa ku ricip kok. Oh. Cip cip siji aja. Wah, rada enak ronggo engko. Kae iki piye to ki?
Rak mau sing telu tak tersepke kene kene. Nggih. Ayo kalau dikancani Mbak Elisa. Ya, iki ya diatur saka Sanata Dharma kon ngancani den bagusnya karo Mas Sehono. Ini cocoknya ro kowe kuwi. Heh. Cocoke ro kowe. Soale katurangan dhuwure iki padha karo kowe. Ning eleke luweh kowe. Ora masalah nak aku iki. Kok kaya adik kelasku ya. Sopo adik kelasnya sopo Sinten? Waduh, apa sih ke aja? Pripon? Dan rapat yo bagus yang arso? Rapat yo bagus yang arso. Iki menung sosok kau ngendi to kok omongan ni kau yang ngonoki? Ayo bener, ayo kau ngono kok dan bagus yang urang rapat yo bagus. Rapat yo bagus. Kau yang ngono bagus. Umok sih ke? Orak ilat buki bundel apa itu kok? Le omong kaya ngono. Lah yo jenengmu ki kudu tanggung jawab. Ning Sanata Dharma mengutamakan kebenaran. Lah kaya jenengmu kok Den Bagus e ngarsa. Monggo rupane. Monggo rupane ora pati yo bagus. Den Bagus e kuwi nek cara kene tegese tikus ya. Oh. Dadi aku ki tikus sing ning arep dhewe ngrogoti kowe kuwi. Oh yo pantes. Yo ora nes. Berarti kowe tikus sing donya iki kowe kuwi. Aku yo ngerti mulane yo isone mung ngono. Kowe wong ngendi e? Kaya ngono le ngomong aku bingung le. Bingung. Ya ora apa-apa ben bondet sisan yo. Apa ga? Abang bundet tok gawe bundet yo. Bundet. Bundet sisan. Kowe sing sabar, kasunyatan ki lara ning ati tenan. Wis ora usah dipikir jero. Kok gek ora gelem dagel. Gelem. Heeh, aja motong. Mergo ketemu Elisa terus kapok dagel aku lha atos suarane aja. Ora. Bocah ki kudu dituntun sing aku wis sing diatosi terus ora kapok-kapok. Ora kapok kok. Aku ki ora kok kapok. Bingung ngomong apa lu menungso siji iki. Ya kudu alon-alon, ditelaah alon-alon. Alon-alon. Alon-alon lor apa alon-alon kidul? Oh duduk kuwi, duduk sing kok mlayu-mlayu duduk. Alon-alon belan-belan saja. Kaya ngono wae. Kamu menungsa dari mana kok le ngomong kaya gitu? Ya menungso saka kene kok saka planet ngendi lho. Menungso. Blasteran kok. Blasteran. Oh, dudu yojo asih. Dudu. Sing jelas kula remen sanget saged wonten mriki sowan. Remen. Nggih. Okay. Dajari sing apik. Kula remen sanget saged sowan wonten mriki Universitas Sanata Dharma Yogyakarta. Biyen aku arep sekolah ning kene ning ra duwe dhuwit. Dadi ra sida. Nek kowe kira kok ra duwe dhuwit ki ya ora ra duwe utek nek kowe ketok. Kowe jenenge nyontoni rapek kowe. Aben adekne nyuwara atos kok. Ya, anjak bocah. Den bagus e ning ora pati ya bagus padha karo ngelekke nek aku Allah to kuwi. Aku ki duduk atos ngomongke kenyataan. Oh, kenyataan. Lah aku diatosi wis ora apa-apa senajan aku ra ndek untu tetep tak cokot kok. Iya, bener. Ngono kuwi. Nggih, ing ngarsanipun ada Romo Budi Susanto, ada endi. Lah kowe cari bintang tamu ora? Endi ya? Carane ngene iki, sugeng dalu Rama Judi Sesanto. Monggo. Sing mantro. Nah, oh, sing mantro. Wong ora mantro ya udu. Luwih cetha ngene iki, nyuwun sewu ing ngasmanipun. Lho kok dermis? Budi Susanto kula aturi tunjuk jari. Ya ora gelem. Ngono to. Ora kersa. Nggih, Rama Budi Santo itu yang punya ini ketua yayasan. Ketua yayasan. Nggih, kalih niki Pak Rektor Yohanes Eka. Wis ngerti durung mau ketemu to? Ngerti. Sing endi to? Lah wong iki kuliah kur golek srawung ora ngerti gurune kok dosene iki ora ngerti siji-siji ora apal. Aku ki arep nerangke angel banget. Angel. Iya wek. Iki ta sithik ning atas lho ya. Dora ya kok golek srawung iki dur dek iki ra disrawungi menungsa wae. Lah tenan lha nek dindi ra ditompo ning kowe iki takon ning menandaskan lho kuwi jajane. Nggih. Ora apal kok. Mbok kancane wis kancane kuliah ra ana sing apal. Oh yo apal lho yo. Ayo apal. Angkatan pira to niki Pak jenengan? Sindi, iki lho. Kuwi angkatan katul kadi pira? Angkatan katul kadi pira? Wah aku kuwi wis. Ndak jaman dulu yo. Mergo aku akselerasi dadi sing cilik wis. Oh, kuliah aku. Sing penting kuliah kok dijukuk hikmahe kok ya den kowe pian ora apa-apa. Aku kuwi taun 82 wis lulus. 82 ya wis tuwa yo. Suwe ta.
wis sepuh. Lah ya sepuh tuwa ya. Ngerti nek aku tua kok kowe kedanan aku. Barah. Ya, aku ora kedanan kok. Ora to? Ora. Kok pede banget e? Kepedean aku ketoke. Kowe iki ora kedanan ning kowe iki do dedanke. Kula wonten Mercu Buana. Tapi banyak teman-teman saya yang kuliah di sini, ambil magister ini kebudayaan di sini, religi, ilmu religi dan budaya. S2 apa S1? S2 dulu aku ambilnya psikologi. Iki contoh sing apik banget iki bengi iki. S2 dadi sinden. S1 dadi wiyaga. Juragane SLTA. Lho. Iki ampun iki. Iki ampun niku. S2 inggih. Aku ora ngelek-elek lho. Mboten niku. Malah niku panutan. Lho, sing jenenge kudune lho saya dhuwur kuliahe oleh sekolah, kuwi karyawane saya akeh. Akeh. Kuwi terbukti SLTA duwe karyawan sakmene. Karyawane S1, S2. Iki saking hebate apa saking geblek iki mbok ora ngerti aku. Aku wis salah. Ya saking pintere kok. Wis salah kowe. Piye? Ana meng S2 ya apa? Asline titelku S8. S8. Wah, ora ngerti to. Cari cerdas. Titel anyar iki. Malah rung tau krungu aku iki. Rung tau krungu to? Urung-urung. Sinten sumerep silet sapi saged susul suwe sana. Wah, aku esak juta. Aku ngerti esak juta nang. Silet saged sing sot sae sanget. Jiji, dak gendan kok ngono tok nang kene. Ayo ben, aku kemropoke suwe-suwe. Ora, aku ki njunjung harkat martabat. Waduh. Ing atase ming SLTA, ning duwe karyawan sarjana malah S2. Kuwi tak alem. Oh, elok tenan. Bagus. Eh ngatasé wong goblok kok iso dadi pemimpin. Lho, kuwi ra ya hebat to kuwi. Hooh ora. Aku terpikir. Apa kuwi? Mongko biyen SLT aku kuwi rankinge ngisor dhewe. Cah 30 ki dhek ranking 31. Lho, lah kuwi iki buat kuwi iki cah kuat. Iya to. Rankinge ngisor dhewe. Ranking kok ranking. Ranking. Kuwi benake ranking. Iki nang universitas e. Kuwi rengkeng. Kuwi kuat nang ngisor kuwi. Mergane njunjung kancane. Mulai yo. Lho dadi pinter. Tak alem kuwi aku ora kok ngelek. Oh yo matur nuwun aku ora ngerti kok. Yo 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 yo. Oh ngewangi jenengan to sakniki. Aku ngewangi mergo wedi kalih kula. Ora nang jajane ten goblok tenan ora tak gedhek. Lah yo mbo lah. SLT awake ketok yo ora kan. Nunggu aku ngisini-sini. Piye to? Lah mu mangan upamu sing nang kono kuwi. Apa to? Klepret. Ndi? Iki. Ngawur kok ta? Aku kuwi. Apa to? Kuwi kaya ning lagu-lagu kae lho. Sing watu cilik jenengane krikil, sing gonggoreng jenengane sotel. Lah kae ketok jenenge buntel. Iki. Iki jujur ya, aku jujur ya. Jujur lho iki. Heeh, jujur. Iki teke Elisa dititipke aku. Wah, hoax. Kono mung karek siji. Gue enggak merasa, aku enggak merasa. Itu kan orang ngantel. Mula nek ra ana wong anger tak ngeneke tek nyedek langsung. Kuwi apa e? Sing kiwa titipke aku. Oh. Lah ngertak tik yo, Dek. Kaget, Dek, kaget. Ha sesuk bisulku iki tak nggokne kono. Ha nek ditemok yo piye? Iya. Wah, ya kuwi mbok dimbanke kowe mah apik. Ora nole cocok e. Wong kowe iki tas tak alem kok yo ngelek-elek aku. Lho ora, lha kuwi kok jare wong diandeng-andeng ki ning Indonesia mung ngono wong pira? Telu. Aku, Bu Mega, Gubernur DIY. Dadi nek kowe ngece iki padha karo ngece wong telu kuwi mergo kuwi kualitase setara. Wangsulan apa ora? Ora wangsulan aku. Soale karo telu kuwi wis padha. Sing loro apik, sing siji kena. Sing kagungane Bu Mega kagungane Pak Gubernur ki apik-apik. Heeh. Engko telek wedhus e. Kowe padha karo ngece Elisa. Kok kula. Ngece Elisa. Ha iki tak Elisa ta mlek kene. Berarti sijine kaya kira. Ya ora kok semono gedene ya ora.
kaya ngerti-ngerti ya bae. Apa iki ya? Apa ta? Kaya ngerti-ngerti ya bae. Aku enggak paham. Sing semono ketene napa? Mbah Siono tolong jelaskan. Tenang-tenang saja. Itu namanya tai lalat. Tai lalat. Nek iki tai trok. Oh ya. Ya. Tai ta iki. Aku tak unek-unekke piye-piye ra masalah. Ora-ora. Paling tak sayang. Ora. Tak unekke tai tok ya ra masalah, sing penting ada kenikmatan tersendiri. Wes sanggri jujur rak penak to, Den. Lah iya. Ndak mbangane gedung sang dungsang. Ayo Elisa. Ayo Elisa, Mbak. Buka tembang. Mbak mundutan kisah. Podang kuning saking penano rencang prodi pendidikan sejarah mahasiswa angkatan 2016. Oh iya. Nyasanya ditampani kok. Oh nggih. Ana wong cangkeme mbebret. Tersembanuan. Wong kok wis berprasangka buruk lho. Wis ora tau muni. Prodi pendidikan sejarah. Meneng wae. Aku meneng wae. Kok incang-incang dan kowe? Prodi sejarah. Prodi pendidikan sejarah. Awas-awas lho. Awas tiliki. Nek ditiliki aja entu wong. Aja entu. Ngarso ki salaman kowe nyaut ali-ali kok. Wis aja. Aja kamurkan nggonku wis kuwi. Heeh, rak mah dobrek kowe ki kok. Ora. Ayo sa. Nggih. Nembang sa. Nembang oh. Iya iki nembang, sabar sekedap nembang. Ya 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 ya. Omong apa kowe iki? Aku ya manut kono kowe. Aku ya radong kok. Nadyan wujud. Wujude kok ngono kuwi. Wes, podang kuning. Mong peksi. Nemone. Rata tol nyileh wae ya sa. Wasawingkon kula lana. Ya. Golek isi podang ku blas aku ngematke cangkeme iki muni. Mula kowe rasah mengo nek ora. Ning nek kon mingkem ya angel wae aku merongo. Ya ora kur cupet lambene. Oh ya, ini ada salam dari teman-teman buat dosen yang paling dibanggakan itu Romo Banar. Oh iya. Ya, itu dapat salam Romo Banar ora keto. Nah, aku ning kene centak keto aku proto picak matane. Ora aku kacamata ora rawuh. Ora rawuh. Mosok tenane. Emange kowe ngerti Romo Banar sing ngendi? Ya ngerti kancaku dolan. Oh. Sik penting ki wani ngawur. Wis cepet. Lah iya. Ngawur ngawur yakin. Yakin yo. Senajan ngawur nek yakin. Yakin yo wis. Percaya. Wong ki sing penting dipercaya. Ya Dan. Ah iya. Kowe mau ketake njlomprongke aku kok ya. Ora terus tak angkat. Ah bener. Kok matur nuwun. Bener kuwi. Aja nganti tele-tele. Tele-tele. Semaut. Ibu. Cari wong sapa-sapa? Romo Banar. Romo Banar. Terus saya juga. Ora rawuh. Yakin? Ayo nek ra ngandel nyun sewu Romo Banar. Aku wis ora yakin nek ra ngandel barang kuwi. Loh, yakin ngono wis ra ditekoni meneh. Yakin? Awes, wah, nak percaya berarti dia ora yakin bocah ini. Ijo ijo, nembangon. Ibu bunga hingga tiku. Nyanding. Nyanding bisa dati. Tombol.
Nek ngene iki sapa sing asline sehat sapa sing ora. Pripun ta? Sampeyan kita anggap karo cilik ning sehat lho. Bareng Dembakus iki kono begejekan kok dhewe wis.
Sabar. Aku ki ora mergo weruh kene mergo sik joget nganggo pakaian ting slambri kae lho. Joget ngene-ngene iki malah malah kesel dhewe aku weruh ki. Aja tok gagas, wong kae iki saking senenge ning budaya kok. Budaya. Oh. Nek kowe gagas kono mah nyelot ra sehat kowe. Oh iya. Malah malah saya rahasia. Ah, ora usah digagas to. Ben waras lah kowe iki ya suwe ra mari-mari kok. Aku terno ning rumah sakit jiwa wae apa piye? Wis jiwane apik kok. Nggih. Ayo wis. Aku malah tak matke sing tak matke malah sampean lho, Den. Aku malah kuwatir ya kok dadi ngene iki lho. Waduh. Kita le mengkis-mengkis aku mau. Heeh, aku batin waduh gak tekan rampung limbukan ya kuwi apa. Piye? Ora, piye? Hah? Wayangan bengi iki dalange kowe iki sing ngakon aku lho. Sing ngomong sapa? Weh, takono panitiane. Kok iso? Aku mau niki sik diundang iki kudune geter. Oh. Ning aku yo aja seno wae. Sisan liambiar aku ngono. Pun Mas mboten sah. Kok sisan liambiar iki maksude piye? Ambiar kesehatane dadi moncer jenenge ning yo ngepleh-epleh awake. Ngono lho. Ngono. Wes rasa dirasake ndak malah ora sehat. Mencah ra sehat kok tok rasake. Eh Mas. Ho-oh. Lho kok lemuni ho. Iki nek teleke putih kok mau mangkat to, Mbah? Iki lho nek teleke putih kok mau mangkat, mbok yo rasa mangkat. Oh, dadi sik nginjen aku pas ning mburi iki mau kowe to kok dadi. Ora maksudte nek ra penak awake ngono lho nek. Ora mergo lara, teleke putih mangane rak kur gamping to. Nggih. Injet den. Ya iki mau, Mbak. Erisa wis diaturake. Ya lah jane suka. Terus disambungno. Ya, Mbak, sapa jenenge? Mbak Tiwi mau ana pamundutan Kadung Tresno. Oh, Mbak Tiwi. Nggih, iku lho ten mriki napa to. Ya nang kono kok ya. Sing anteng kok. Oh, sing anteng. Piyayine anteng. Kuwi termasuk trio kowe iki. Iki nang nggon plakat iki bintang tamune ditulis Den Bagus sing ngarsa Seono Elisa. Nah, kowe trio wis ana ketularan. Berarti iki apa sendang kepet pencuran? Neng kene iki lagi pencuran tak kandhani. Pancuran. Arep kowe kuwi S2. Nggih. Ning ya lagi bengi iki S2 diapusi SLTA. Diapusi privat. Bintang tamu Elisa. Nggih. Mun yo honormu adate pira? Dimbui 500. Mongko ning ngajak kene ning panitia kowe dhewe iki 7,5 juta. Oh, 7,5 juta. Mone, tapi kula lila kok mboten napa-napa nek kalih Pak Seno niku kula lila. Ora jane nek graji cangkem dagelan iki hukume pirang taun. Grajinen sehono. Aku e yo dagelan kok. Aku alumni. Alumni. Iki jane sapa sing ngapusi, Pak? Sing ngapusi sinten? Ora ana tembung kaya ngono. Ora ana. Ora ana sing ngaku wong ngapusi kok ngaku. Ate nenek ngaku wong iki yo ngapusi aku kok. Oh iki yo kapusan. Yo ora ngaku. Nek aku kota Den. Aku Cano. Heeh. Kota Den. Heeh. Kowe iki dongane yo 7,5 tak keke 500. 500. Ikhlas. Dadi sing dosa loro. Dalange karo aku. Oh, loro iki dosa ya. Ning nek aku jujur. Durjana ning Durjana ingkang minulya. Iya. Ora ana Durjana kok. Durjana. Ha, maca Alkitab. Wah, kowe ora mampu. Heeh. Iya, Mbak. Lho kok malah tengok. Kanca tengok-tengok. Kaya ngenteni bis. Oh, kowe ra waras, kowe ra sehat. Mula-mula linggo kowe karo. Mboten. Golek kanca iki, Mas. Iki sehat dasare ya ini kalem. Kalem. Halo. Mbak Tiwi. Kuwi engko lak lambene wis metu cilik-cilik. Ora ngerti iki metu apane lambene. Suarane ku lho. Oh. Ora kaya iki. Wah, iki mesti ke padang kuning. Ming cilik ngene iki ya. Cilik. Heeh. Ya wae piyayine dhewe kok. Omong ngono. Ya, sik. Omong. Sik. Kula Pak. Ra sida, ra krungu. Ora krungu. Ha iya ta. Cilik ning ngamot. Aku kuwi krungu ning ra Tegel. Wong gonku dhewe ya amot tok. Aku ra melu-melu. Rasa wong kuwi ya ora dong. Rasa melu. Ora rasa melu daerah iso apa-apa kok. Iki wis sing kaya tawa kae lho. Apa bonekane nggo ditawake cet kae lha ngarep kena angin. Aku wis sing biyen masake iki nang prapatan dinggo ngamen ngono kuwi. Ngono kuwi Mas, malah bangun kowe.
Lancak aku, Cik. Ayo bawani. Bawani. Sidik wae lho. Sekedhi. Aku seneng sidik-sidik ya. Terima. Hah? Terima. Terima. Oh, nggih. Aduh jane dan tenan suarane. Lho, lho kok. Aku lho. Rina wangi kok ora mangap ning muni eh aneng mengo kok Rina wangi ngene iki sak ngene iki tetep ning muni ya apik kok metu ning nggon brengos ora kuwi ya dadi ngomong ku ngene ora lho ngene ora ya wis ora sawangan ngono ya Den. Ayo padu bedoro kowe kok ya. Nek iki cilik nyuwara nek kowe iki arep nyrongone ra nyuwara ya. Lah heeh nek kowe pancen. Aboyo kok. Iya. Lho ning mal kok njur boyo. Boyo ki nang mrono. Lah boyo ki paling betah dhewe mangap ka. Deloken ra aku terus. Engko anggere wis etuk laler kaya kowe kuwi agek mingkem. Dadi mangap suwe banget ning dalam rangka golek laler. Laler. Sake ya. Mesake. Dopeni wae denekno. Ya wis tak tukune. Rinang iki opo lambene iki. Wah, ndak mah mridili kanggonku rasa. Dadi iki pentase ana loro. Mbuhi kono iki ya pentas, kene ya pentas. Ah, kleru to. Para mahasiswa-mahasiswa. Ana papat. Mburi kono, kene kampus sik kono karo JEC. Wala. Ah ngerti wong donatur iki aku kok ngerti. Kuwi kok ora donatur kuwi arep kowe iki kok ora mangan ning kono, mangan ning kene ya mangan to. Lah ya aku donatur sak cangkem kuwi mangan. Kur paitan boyo. Nutuk tenane Dan. Ora tak kenake nggon jendhel kuwi. Bol kuwi mung mudun ya. Ayo Den terus ke. Wo udu kowe ya. Aku jejer Elisa, kowe kuwi. Wah aku ki apa-apa oke kok. Tanpa hati lho sa jejer kuwi. Heeh. Nek kedos pundi? Kenapa, Pak? Kok hati-hati? Wah, wow, nyemelangi kuwi. Nyemelangi pripun? Tau nyegat bis karo aku nang luar negeri kono kuwi, dhek ngantuk. Ikine semene nang cagakane kayu wae lho. Bareng bisik teko ayo Den. Yo, aduh. Berarti tatu kok. Berarti iso nancep ning kono aku. Wah. Ya ampun, aku rene. Aja percaya wong rung dicoba kok percaya kene dicoba dhisik. Enggak aku ning kene wae. Wah, sing aman. Wis kene dicoba nggonku kene. Agah. Ora tedas nek turu kowe. Nggonku, nggonku apa? Mosok batang nyokot bosokan. Ayo boyo. Ayo, Nduk. Ngopo e? Kayung yon marang selirane. Ayu-ayu kok katarak. Nah sing dilirik iki kira ya mung karek pirang dina to dhek uripe iki. Iya. Kok ya gelem-geleme ngono lho. Ya biasa to ngono. Piye? Engko rak ya kowe sikek ra apa-apa. Ora ya dalange ndis. Eh, kok kowe kan mau dalang wae? Aku sengit tok ro dalange. Mau dalang ngendi-endi ra pepayon kok dheke payu terus. Mangkel to aku. Rasa sirik. Ya sirik. Ana dasare le. Dasare apa? Mergo kono laris kene ora. Ora. Ha iso melu aku. Oh, kowe kuwi. Mancing. Ngapa ya wong mancing? Lah aku kudu dalang kok ngejak. Ameng mancing kok go bintang tamu ya to. Sing nonton iwak-iwak ngono kuwi. Apa keunggulane iki? Ora ana keunggulane blas. Kowe ngerti to iwak trombo kae apa trombo? Tombro. Tombro. Ya kaya ngene iki.
Ya bro. Aku arep guyu dhisik. Guyu. Kowe ge guyu lambeku to. Ah untumu turah nggonku cepet kok. Kok cangkem kok kompak ya. Sing ngompong ki dhuwur ya sing tengen ngisor ya sing tengen. Dadi kene gak nep kene wae lho. Ha iya. Ini rak kaya tetekan. Ya opo ya, Nduk? Wes. Eh mancing kok nggawa bintang. Lah lha iki aku nanti mancing. Kowe ngerti ora? Si ana ki le ompong. Dek iki rekane mancing lali ngantuk pancinge dimplok dhewe. Untune sempal 17 gal. Ya ora. Ana ki untuk kuat tok musuh pancing. Waduh, menggo aku. Iki kok kecantol andeng-andenge kene lho tai lalate. Ati sempal ngono. Jare mau orang-orang nggo lalat. Hah? Lho, tegese taine lalat lho. Sakaremu sing penting aku sesuk melu kowe mancing. Ngono wae. Ye, kendir to sono. Edian. Ayo, ye. Lah guyu telat kae. Lawang kayak kira ndirim kan mau guyu kan agak tendo ngadek wes guyu kok. Ya ora ana wong masang tendo digo guyu. Saking sumae latah. Oh. Lho galo. Weh mbok nengno tak gusahi rak mangguy ayo. Lho lho. Di lah. Ini mergo ke kancing isin. Ini ngapa? Wei yo melu-melu. Mengko. Urut tuwa kok gak sing ngena. Jak mancing wae sih. Heh. Wis sesuk njolo wae. Ha semono dipancing senare ra kuat. Ayo, Dok. Ayo, kayak mancing, wong loro ngono. Tansah kumawanging netra. Netra iki mripat, mripat iki mata. Netra. Dapalke. Sok tak jak mancing. Rasa nesu ngono kuwi tak kontenan. Jero ati kadung tresna anane tandang mancing bareng Siono. Bener wis apik kowe terus duwe ide ngono lho. Nyanyi judule mancing ya. Tan liyo among sliramu satemah loro as mara. Ya, mangga. Anone langgam sik. Yo. Yo. Lamat wos katon tejane. Thank you.
Sembanuan Pak Tiwi, Hena Pertiwi. Amplope tampani. Tampani sembah nuwun. Eh rezeki. Ya iya. Sing gawe ne keluyuran parep etuk. Aku sori nek mengentuk detok. Betul Mas, di sori wae. Aku sing penting ning kene iki seneng-seneng bareng perkara upah. Besok upahku besar di surga. Iya iya iya. Penemune iki mesti ora kok penemune kok omongane kok nyemelangi to. Ora. Ya wis dituruti. Aku kira kane areng ngejak ketua panitiane, wakil rektor. Dek, udah kuwi. Ning ra gelem isin. Ya weh, nek ro kowe do isin kok den kok apa ya? Ya minder to aku. Aku kakak kelas. Sini-sini panjenengan iki. Aku ki jane ya mah. Nek kersa ora apa-apa, Dek. Ora gelem. Mergo dhek iki mbiyen dosen bahasa Inggris dadi bahasane Jawa dadi elek saiki. Ora. Inggrise ya elek. Ya wis mah kompak. Wis tau ngajari aku bolme ngapusi. Kok ngapusi? Iki bahasane Inggris apa? Wah, yo terjemah ku. The football fried suddenly. Aku ora bingung to apa to kuwi. Bulan iki tahu bulat digoreng dadakan. Iku sing nerjemah. Fried suddenly. Ya bener ini kurkwe kurang nangkep kancane hot garbage ya. Apa? Kowe danguwuh aku yang ngono. Ya iki mau mbak anak Pertiwi ngaturake nah iki saka sing anu unit kegiatan karawitan Universitas Sanata Dharma UKM karawitan USD Universitas Sanata Dharma nyuwun sinom parijoto. Oh iya. Sing nyekar sapa? Sing nyekar Mbak Ika. Ya. Oh, Mbak Ika ada ya sing Mbak. Oh, nek aku areng ngetes den bagus sing ngarso nek aku wedi nek musuh kuwi. Ora tamu sing sapa? Kok tamu sing kekirik. Hah? Oh, padha karo kowe deneke padha karo kirik, Ka. Ya ora kok ya. Eh, rasa dites iki ora krasa nek kur tok tes wae. Grujuk iki ngopo, Cak? Ya ora ngono. Ciri khas iki anggere biayi putri. Piye-piye? Batuke nonong galak kuwi mesti. Oh ya to. Padake banyak. Kowe wae. Nek mati kowe wae. Aku iso ngerateni perempuan-perempuan kok nang. Waduh. Aku wong iki supel soalé. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oh ngono kuwi to. Dari rumah ke sini. Lah iya, dari rumah kok. Dari rumah ke sini. Goblok banget kowe iki. Sing wangsulan iki ben kono. Aku melu mangkel nek tak takoni. Ah, sapa-sapa tok mangkeli kok. Kon payu. Sik mikir. Aku tak tiru-tiru. Kowe sesuk sing mbayari dalange aku ramel. Oke. Halo. Kok halo ki ngopo to? Tiru-tiru kowe mah. Kaya cah cilik. Halo. Halo. Apa? Oh, yora, aku wis wedi kok mau. Dari rumah ke sini. Ngopo tekon-tekon? Ndura. Nek karo aku ngono kuwi nek dhek nek karo wong bagus malah sengit tok ketoke. Sing bagus ki sapa? Wah. Ah, sapa? Kaya ngono bagus. Sabar. Ini kan orang gila. Oh, itu orang gila. Jadi enggak usah dipikirkan ya. Lah kamu kok temenan sama orang gila? Enggak temenan, saya ngemong nanti kalau. Berarti kamu juga gila? Enggak. Oh enggak. Nanti kalau masuk pasar udah enggak bisa pulang lagi. Kok bisa? Makanya saya buntuti terus. Oh. Apa? Dia kan orang gila. Saya ngomong dia gitu loh. Supaya kalau masuk pasar saya buntuti dia terus gitu. Oh, bener iki dan tenan kok. Ngandel ora nek karo aku sere kok, Dek. Yes. Dalange kan jlomprongke gathuke kro kuwi remuk aku engko. Sapa sing jlomprong gak ora tau jlomprongke. Ora tau jlomprong. Lah jenengan kok nek galak aku ora galak kok. Oh, tenane. Ora. Kaya panganan to buta-buta galak ngono. Kok panganan buta-buta galak? Ono apa panganan buta-buta galak? Ono Mas. Ngendi? Nek saiki jenenge tahu susur. Ora. Kok ora. Biyen yo tahu susur kok. Tahu susur karo utawa tahu brontak ning ora ana tahu buta galak nyoba saya ora ngono wae aku ora percaya ayo ora mbok takoni ora aku ya ora yakin kok ah berarti ame ngawur kowe mau iya ame ngomongan ngawur aku ngomong kok direncangi nggih
Nggih. Ten bagus. Nggih. Ten bagus sing ngasal. Aku rayu ora yakin to. Ora yakin. Ora yakin mbok mriki to. Pendirian uripmu dhewe ra tong kok yakin. Kok deg-degan to? Wedi. Kok ngompol. Kerasa nek tak ompoli. Akhirnya gue digandeng ngono ya trakapan. Trakapan. Isih kuat ya sinyale aku ki. Kok kuat apa? Kuat apa ya ngampet kuwi kok kuat. Sinyale ndelap-ndelup ngono kok kuat. Lumayan ndelap-ndelup sih ono sithik-sithik. Ha iya. Iya. Ayo Dik. Pelok wae kok tibake nganu wae apa? Iki tibake rujak jeruk iso apa? Tibake ning jugangan kono kuwi. Ya engko, engko wis kowe. Penting kok tibake. Wis dibuntel. Wah, lho kok lho. Kok kaya permen dibuntel. Oh, salah wong tibake rujak jeruk tibake jugangan. Jugangan. Lah tibake apa? Ora ya bingung to ana tembang kok ditibake. Mula sing yakin to. Nek ora iso dipeloke engko tibane serisi kucing, seri kucing. Heeh. Seri kucing. Seri kucing iki apa meneh kowe? Si kucing. Kok seri kucing? Si kucing maksudnya wong cangkeme kesrimpet tok ya. Ya padha aku iso. Dalange diganti geter wae apa piye? Heh? Malah luwe. Lah wong geter wis sok sulih aku kok. Oh ya. Kok makel-makelke mbok jenengan kuwi sing dadi dalang. Tenane. Syukur. Nembung aku sik dadi dalang. Pak, pripun niku? Ayo kon rene. Lho. Rono. Honore kakek aku sik. Lho. Urung payang kok jenengane honor. Lah aku ngenteni kok ya. Ah ngenteni iki mah bayar. Kok kowe iki melu kono apa melu aku to kowe iki? Bener iki kok dibayar. Genteni kok malah kon bayar iki logikane. Iki mu iki lho. Iye, iye, aku jelas tak jelaske. Nek sing jeneng genteni malah bayari. Oh, ngono kuwi. Kok manjuk bayar iki kepiye? Oh, ya. Genteni iki malah bayar. Lah iya to, aku duwe pit gentenono. Ah, terus to genteni. Oh, ah ya karang wong loro ki mah kelar pit, dadine ya ngerti. Bocah ora yakin kok. Lah ya aku ki takon mergo bingung. Lah iya wis tak jelaske, nek sing jeneng genteni iki malah bayar. Mergo kowe mah kelar pit. Mbok nek kowe malah kok njupuk, ora nembung nek kowe ora. Lho nek aku ki ora nyolong, beda beda. Beda. Ayo Mbak Ika. Anu wae, Sri kucing. Si kucing. Sri kucing ngopo? Apa lah? Pati ayam ne rumpung sapa susu sae cendar cendar marai melang molang se dalem wis nyekukruk neh to wis ora lagi nampa WA akeh di WA saka rumah sakit kon bali ngawur apa to aku didokke iki saka Gracia Pakem si ono kon mulih rono kon nyangking kowe lah yo karang pasien iki aku lah iya sing yakin to ayo rombongan wong edan kok dor. Ora neng kok neng Gracia Pakem ki si ana ora aku dikon mancing ngono. Ya ora ana. Nah mancinge wong edan ki sak nggon-nggon neng aspalan kowe mancing kok dheke iki. Pokoke anggere yakin, yakin. Ye. Ngeksi. Suara sule Oh,
apa sito apa orang mampir mampir. Ya, mengkis meneh. Ngate kok ben sehat-sehat, sehat-sehatke. Ning gocekan kowe. Ora apa-apa. Gocekan kula ora apa-apa. Ha. Padhi anu bapong tak goleke wong papat. Kok goleke wong papat piye? Ya nek wis ora kuat. Ora. Kok nganggo wong papat ki piye tegese? Atos iki teman. Lah tegese wong papat. Lah iya. Lah wong gendonge wong siji wae iso to. Tak goleke wong papat ki tetep atos kae. Ayo ora kepenak to nek kok digendong. Tegese. Ayo mbok artekno dhewe. Oh, kowe mujek-mujekke aku mudar. Kleru. Kleru. Lah kok wong papat? Wong papat ki gen linggo kowe ya iso kepenak to. Terus anek wong siji ra kuat jomplang kowe tiba mati lho kowe. Anek wong papat? Wong papat rasa. Iso dilirik iso turu kowe. Ngaso. Kuwi mesti meng kowe diunggahke peti mati ngono to kowe. Anek keyakinanmu ngono ya wis. Kok malah keyakinanku ngono? Napa? Kowe melu numpak ora? Ora. Ora. Bareng aku. Ora. Aku sok wae. Wah, ora kok ku tetep urip kok ning kono kuwi. Urip. Urip ning nenggon peti mati wong loro kowe ra. Ya mbah nek karo jenengan kok. Kowe wis mbusuk kabeh. Sabar no. Konjur dadi kaya ngono kae anggap wae ora. Ngopo ta? Aku kok nudingi wong meteng. Wah, sapa sih nudingi wong meteng kaya ngono kae ku. Edan iki. Weh. Heeh. Ya. Kok ndak kalah karo jero kae, ana julang-julang-julang-julang. Wes kene ya tarter-tarter. Kae rampung jarane panitia isih ana tong setan. Wah. Ha iki sik kon melu. Aku. Heeh. Ngang-ngang. Ora ya kowe iblise kuwi mau wong tong setan kok. Oh ya kowe iblise. Apa-apa. Oh apa kae? Ora apa-apa kae gonge kok. Ana ben nganggo gong. Lah mak. Kowe rasa dirasake ndak kowe mah kecelok dhewe. Ayo, Nduk. Pinasu. Papa. Dintake mlebu si kucing. Mangga. Yeah.
nggon joget ngono kuwi. Ora ketanglin joget karo ndelikke untu rekasane ra jamak-jamak. Aku mung nirokke sik ngarep kae mau kok. Sing ngarep ndi? Kae sik kae. Mbok kowe gak nganu saiki sesuk kowe mbangane kowe sik arang-arang dadet to, Den. Kowe ku yo golek sendok wae gabung dadi siji kono kuwi. Ya ditakleke. Nganggo sendok iki piye mergane? Sandangane sing nganggo sendok, sendok kuwi. Nggo pakaianmu kuwi lho. Oh, kae ki dadi angger ana wayangan teko entuk sendok siji dandelke. Sendok siji dandelke ngono. Tuku jek iki dienggo kostum. Weh, nek kowe golek entuk. Ah, golek sendok akeh banget nggo mancing kuwi ade wong. Karo kene ning kompor, Den. Regane apa? Ben weruh. Kaya apa? Kompor. Oh. Iya. Kok dadakake kompor wis ora asas ngono kuwi sapek wae. Wis sapek ta, Mas. Kok wis ngasuk iki dapukan kethek rasa nggo topeng. Wis. Aku kok meneng-meneng malah koyo munyuk ya aku ya. Ora apa-apa. Apa munyuk. Oh iya. Wis ora apa. Ikhlas wae. Yakin sik bener. Yakin sik bener. Yakin munyuk ya munyuk ngono wae. Ngene nyuk. Apa? Lah aku mah muni ngopo. Iya. Wah, jan pendak tahun baru dan bagus iki mesti gawe ketoprak contong. Iya. Kono wae sentikate aku iki bola-bali artu kowe mesti kentekan loh. Walah ya ampun ngerti. Terus sing ora ngejak aku. Sapa? Kok mboten dijak kena? Kalah contongane. Ora soal iki dek iki urung antek main wis njaluk bayar aku moe. Lho kudu kuwi disiplin kuwi. Aku nek kowe lunga Lah bar main? Nek ngono aku disiplin ki tegese main sik lagi dibayar. Ora. Aku nek tak bayar lho nganti main kowe lunga? Ora. Njaluk meneh mau. Lah padha wae ping. Ayo rugi nek kur separo ya saya. Yo. Aku cinta padamu sesuk. Oh, padha hubungane. Urung-urung anjur langsung aku cinta padamu. Kecerucut. Kecerucut ta. Ah ngrebengi weruh kok ngene kok surem-surem. Ya ora ya. Sorry ya, Sa. Saiki wis dibayar urung kowe, Den. Wis dikai urung lho, Pak. Tertib. Oh ya wis. Pira wis radong. Aja menes DP. Ra urung to? Tak kandhani. Panitia wis ngomong aku. Mas teng Sanata Dharma niku ampun ngomong duit ngisini-sini. Apa meneh niki mangke ketua panitiane sak panitiane niku onten ramane. Oh. Aja ngrembug duit, upahmu leres. Besar di surga. Leres. Kuwi tegese adekku bayare ra cetha. Ngono lho. Lho yakin wae. Anggere yakin awake dhewe ngen-ngen ki yakin. Metu kok. Metu apane? Duite. Wes tor jadi rasane jenenge. Sanata Dharma kuwi saka Sanyata Dharma. Ya Sanyata Dharma dadi iki. Sanyata Dharma ya. Ya Dharma yang sebenarnya. Dadi yo kowe barang rasa ngarep-arep dhuwit. Aku ki alumni kene kok tok kandhani to. Kayane. Lah arep ning kene yo geblek wae kan biyen kok. Lho sing paling elek sak jurusan iki sapa nek liyane aku? Oh, juara lho. Juara? Juara eleke. IP ku 3,2. Oh. Mbak Yu ku IP 3, adikku IP 2. Dadi iki kur pripean. Nah IP, IP pripean jenenge. Ya iya. Ayo Tin. Ganti kowe Tin. Ya. Wah sik diundang sing medeni-medeni. Ya. Ya ora kok. Ora anggere yakin ra apa? Ya yakin ra apa. Iki tak tawarke Den. Piye? Dites, aku saiki duwe sinden pinter ngethoprak sok nek kowe duwe contong kuwi tok leboke gawe. Oh iya, tak tese. Nah, ora apa-apa. Pinter ku wong ngethoprak. Kenapa? Hah? Ketoprak napa? Ketoprak contong. Enggak, aku contonge kaya ngono kok. Ah iya. Ya nek ra gelem kowe nek nggon aku ngangsu. Pasasa. Ngangsu nggo ngedusi jenengan apa? Lah, kancamu ki mesti kowe sik ngajan-ajani. Heeh ora. Mes kowe. Aku ki meneng wae kok. Ya ketoke kok njuk langsung saut ning kono. Lah ya wong cerdas kok. Lah kan ngopo nek ngangsu ki nggo ngopo? Ndak ngedusi si ono. Si ono apa jenengan? Aku kerep kok dipakuni. Ya wis ngene wae lah nggo adile nggo adus bareng kowe lan aku ning beda nggone. Ngono. Gelem ning ana tembusane. Ngono. Tembusan nggo ngopo? Nggo adus bareng. Rasa-rasa. Ndak langsung sat banyune malah. Kok iso? Aku nyemplung hop entek kok. Aku boyo. Nggih. Ayo dites ketoprakan. Ayo kowe sutradara ketoprak. Sing pemene kowe apa?
Wah, aku apa-apa gelem, pemain gelem aku nonton ya tak medun. Aku manut wae. Aku sutradarane. Lho, aku sutradarane kok sutradarane. Oh, ngatur-ngatur ta kowe? Lah, aku dadi apa? Kowe Den Masih Broto. Aku Broto iki Suminten. Apik Elisa. Abdine loro. Elisa karo Seono. Kowe melu Rano liyane piye Brotone iki? Rano liyane? Anane ya kuwi kok. Liyane kuwi TKT ra seneng guang dalan. Kowe aja nonton praenan. Lah ya nek jenenge gandrung iki ya ngematke raine, nek raine jijiki ngono. Ayo ra entuk nesu. Kowe iki mau ngunek-unekke aku sak karepe, saiki dunekke Tatin kok nesu. Lah ya ketoke sinden sakmene iki wis kompak melu kono kabeh. Lah ya ora trimo no nek juragane dunekke ya ora trimo. Oh jar ora kowe. Ya ora. Kok sing bendinane ngene dhuwit kono ya arep dinyek terus. Ndoro, kula aturi sabar, Ndoro. Musike. Ndoro mulai. Durung wiwit. Ora iki jari iki. Pirang dina ora ganti. Apa? Nganti kluwes kaya ngono. Iki menyesuaikan keadaan. Dagelan kondang kok jarike kluwes. Lho aku ki merakyat, Cek. Awor wong melarat ketok melarat, awor wong sugih tetep ketok melarat. Ngono kuwi aku kuwi. Nuwun para miyarsa. Giaran Ketoprak Mendio Gandeng Jawa pun undur malam Minggu. Ayo saiki malam Minggu. Saiki malam Minggu. Ayo saiki. Wah aku yo lho. Sing penting ki yakin pun ta, Mas. Ya. Pun wiwit dereng. Gus iki aku engko sing ngumumke aku. Oh nggih, nggih. Sutradara Pranata Cara. Tak pupuran sik ning jero. Katin Gandrung Den Masih Broto. Engko nek apik sesuk nek ketoprakan dijak lho ya. Ya, tak jak. Oh. Ning kowe rasa melu lek dijak iki wae. Kowe tak jak paling ora tak dapuk dadi level. Level piye? Kotak sik dinyak-nyak wong akeh kuwi. Maksudnya aku dadi nyak-nyakan ngono piye? Wah gegermu ki yo sak meja tenan dadi. Oh, ngono iya, tunggu pembalasanku ya. Nggih. Aku lek gandrung iki matane ditutup ya. Apa? Lah jijik. Rasa lek ditutup kono wae dadi njlungo ben kono. Nek jenenge gandrung kan kudu matke ngene iki lho, nah. Carane ngene iki lho. Ya. Yen. Malah ya ya. Ngene wae. Kowe sing gandrung, sik ngonoke kuwi Elisa, ra iso to diwakili. Elisa ro kene. Oh, sing demok Elisa. Heeh, ya wis. Ra gelem. Oh, kok ora gelem ki pita? Mbok ya dilegani. Arek sewengi kowe kok ya. Wis pokoke tok anggap nek Din, kowe iki tok anggap nek bagus. Bagus. Iya. Kowe mbayangke sapa lah ngono terserah. Ya wis kowe mbayangno aku. Ya saya. Aku tak bayangke Jelly wae. Kire. Padha ke kire kowe tek pasti. Napa lho kok ditutuk? Untung ana gelungane nek ora gagar otak aku. Otakmu kok ana ning kono apa? Otakmu ning dengkul kok. Kuwi ora otakmu. Nah, tim sing bagus Den, sing bagus. Iya, iya. Bambangan. Nah, iya. Tutuk, tutuk. Bismillah ya. Tutuk. Nun para miyarsa atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika paguyuban ketoprak musike keplok paguyuban ketoprak Mataram mrongos budaya wes mrongos budaya ampong budaya wae iya kanthi dapukan petilan suminten kalian Den Masih Broto suminten katindaken nyitati nestarian dayani Den Masih Broto katindaken susilo susilo menapa tegesipun susilo piye to ki susilo Den Bagusing Arso wondene emban katindaken Elisa Orkarus Alaso emban kalih Abdi katindaken dening Syekh Ono almarhum bila nyecep kowe kuwi apa sugeng midhangetaken
Aku melasak-melasak ono ing alas. Kok ono kewan seragam? Iki kewan nopo? Den Mas Broto. Kok ono kirek njek? Den Mas. Loh. He. Den Mas. Kirek apa munyuk to iki? Oh, tua kok pengen budak. Sopo sing bengak-bengok iki mau? Den Mas Broto. Aku kangen lho Kang Mas. Yo nek kowe entuk-entukan kapan iki? Kok yo dicandak ana dhewe iki. Kowe iki ngopo? Tak kon nenget ben raidan lho. Sareh Ndara. Kok on sareh iki ngopo? Aku ora ngopo-ngopo kok on sareh lho. Radong kowe iki yo. Kowe. Oh. Sik Suminten sik endi iki, Mas? Suminten sing Katin kono. Katin. Sik kene abdine. Eh, Suminten. Lah iki ono abdi yak-yakan mrono wae ngopo? Aku sengen ono kuwi abdi cenine. Abdi cenanangan kuwi. Apa pecicilan? Aku ki Den Mas Broto. Aku Den Mas Sehono. Aku Seno Nugroho. Hah, aku Sehono Nugroho. Wes gak wes lah do mulai penontonnya kok. Kowe iki sapa kok banjur bengak-bengok kaya ngono? Masuk panjenengan ora kenal karo aku to, Kang Mas? Tapuk wae. Kowe iki ora nyebahi, ana aku dadi korbane kok iki. Iya, tapuk-tapuk. Biyong iki piye to kok iki Den Mas ora kenal karo aku iki piye ngono lho. Sing sering. Padahal aku kok wis kangen banget lho karo jenenge Mas Broto iki aku kangen karo. Ya kudu diungkapke, kudu diungkapke rasane. Basane aja basa Indonesia. Iya iki aku soalé bar sekolah sinau sekolah luar negeri dari Roto Lali nggih, ampun nesu. Iki piye mbok dielingke iki? Piye dielingke? Aku Suminten ngono. Patak itu pecet apa? Lah iki saya nek adong le omongan iki lho. Dadi ngene ya Suminten ora kok aku jeneng. Dudu aku Suminten nggih. Pokoke Suminten kowe wae liyane aku wegah aku. Suminten niki, niki Ndara kula. Wes Suminten kawe dua ya ora apa-apa ning alun kowe tindak Suminten kae wis to ayo. Den Mas iki Den Mas Broto kok Gusti kok seneng karo Den Mas Broto koyo ngono kuwi to. Ya kan to rupane jijiki ning aku senenge tenanan lho karo iki. Senenge wong seneng ki ora mandang elek karo bagus ning sing pancangan di kamu sak kelimah kuwi mau nyocok atiku Suminten. Lah pripun tekan Mas? Kowe mau tresno senadyan rupane jijiki. Asem iki. Lah panjenengan menika aku nek ra ning kene wis muni asu iki mau. Mboten angsa loh. Aku rawani mergo iki ning pagurun. Lah ning jenengan sampun mungal muni? Ah, mau tak setip. Mbok ampun ngenten niku to, menapa jenengan iku? Lah kok kebangeten. Piyayi baguse kaya ngene kok. Waduh. Kowe kok ketok eseri to kowe? Piye? Sese, kowe jane ngopo? Kowe pengen dadi Den Mas Broto? Ora. Aku bagus banget wetengku terumak kerumah karo munggah bali. Asam lambung kuwi. Den Mas mbok langgati to aku, sithik wae wis. Ngene ya Suminten. Piye? Pripun Kang Mas? Ora jeneng umuk. Heeh. Ning yen wanita ming sak kaya kowe kuwi. Sak kaya aku? Sing pasuryane lagake kaya ngono kuwi, nek ming 3000 ana sing kedanan karo aku. Banjur jenengan nggih purun. 3000 picak kabeh. kowe iki pambyawara ora entuk omong. Nadyan to 3000 ning ora ana sing kaya aku mesti. Pancen ora ana sing bobote padha kowe. Ayo iki dijajal sing bobote kaya ngene dijajal ngono lho. Ya saya awake dhewe nang mburi pengin aku. Kaya doyan karo elekan kaya ngono aku ya. Iya ngono lho. Ora aman. Kecewa aku udah di abdimu. Lagi aku jane ya wegah ming terpaksa ya aku ya piye. Ngene sa. Kan nutuk ban men.
ampun ngaten to Kang Mas, mbok ampun kasar-kasar kalian wanita nika. Suminten. Kula ora teges aku kasar marang kowe. Ning pancen sliramu kuwi kebangetan. Lah kok kebangetan keng? Ing ngatasé aku Raden Subut putra Adipati. Lho saking mantepe ora ngentek aku cara. Hei, nek muni Subroto, iki untune dilebokke sike. Subroto ora Suboto. Iki Suboto ngeprok kowe iki apa piye? Cara RRI mbiyen ngono kuwi mburine iki ora krana to. Dadi menawa yen aku iki minung Raden Subroto, ku pancen kuwi ora pantes yen kakmar semono. Panjenengan iki ngendikan apa kemu to, Mas? Pancen merongos ya aku ya bulane ya. Nek aku nek mbayangke dadi malam pertama karo panjenengan iku. Oh ya doak-doak tenan nek kowe. Nggih. Kula pengen ngrasakne niku lho kon benten kalian niki lho nek niki kan alus, ora duwe untu, nek jenengan kok kokian untu. Iya pancen. Aku pengen jajal sing kuwi. Pancen yen abdimu kuwi alus, mergo dheweke kuwi sedelo meneh bakal dadi badan alus. Ora apa-apa. Piye kok badanane ora apa ya kan nyawane sok to halus e kok. Mbok dilanggati to Den Mas. Aduh. Aduh piye? Subroto. Sopo kowe wani malang kadak ana ing kono? Aku iki ramamu saka Trenggalek. Iki. Iki kok ramah. Dapukane bubrah iki piye? Iki kok dadi popo. Jare romone. Kowe kok tujuh-ujug tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Hah? Soale abdine disusul kon nunggu ning Kadipaten. Lah iya, aku kuwi tujuh-ujug tekan kene iki numpak apa saka Trenggalek? Kesedot. Kok sedo cangkeme iki? Lerene iso cepet iki mergo dheke numpak ambulan mongki. Wis ngono. Pripun ten, Mas? Ya, suminten. Abot dikaya ngopo? Cah ora rusak ning pan. Kae iblis iki kae tak patenane. Mboten sah dirungokke, tim mriki anane namung kula kalian sampean. Ning ya kepeksa aku ora iso nampa karo. Lah sebabe napa? Aku trimo milih abdimu tinimbang kowe. Lah nek ning cilik lho kok nek dianu ya ora krasa ngono. Ora angel gedheke kae. Lah piye? Ya engko tak gedhekne ra ketang ya ming gon-gon tertentu. Malah mbok milih aku sing wis gedhe kabeh ngono lho rasa dadak anggo kaso. Hehehe, aku domani. Lah piye? Aja ngono kabeh. Lah terus? Maneman ya kok. Lah iki daramu ora gelem iki terus aku piye? Pekaro kowe wae yo? Aku justru sing karo geleman wae. Sini. Kula ndere. Gandeng daramu ora gelem aku tak karo kowe wae ya. Mengko wae. Abdi bakal tak junjung. Eh, aku eh. Lho, basan ora digelemi nritik. Wis nek pancen bocah loro ki sing siji tak tolak sing siji ora gelem, aku tak trimo ngepek Prastiwi wae. Saya remuk kok. Wis nek Mas, mbok ora ngono kuwi to. Ayo Subroto. Apa kudu nganggo kekasar apa piye? Wah, iki blokinge kurang apik iki. Mubeng-mubeng wae. Kok dadi kowe njur arep tumindak kasar marang aku iki sekarang? Lah panjenengan mboten purun ngangge cara alus kok nggih? Ya nek pancen aku ora tresno. Lah nggih mungkin suwe-suwe rak ya tresno karo ngurung kulino, nek sekulino ya engko suwe-suwe iso tresno. Nek kulino ya jelek nek karo kowe iki. Lah kok jelek to, Den Mas? Mbok ora ngono kuwi lho nek karo wong wedok iki. Iki ana martil ora ya? Lah ngapa? Kuwi kurang des ngono lho. Oh, des-des piye? Gagarane. Garanku pancen wis ora tumampo saiki. Mboten dados menapa, Kang Mas? Wong kula niku tresno niku saking ati, mboten mergo garan. Kowe gelem apa mung glundung ati tok nek tanpa garan? Nggih mengke mang pripun nggih, kula isin arep omong. Tak silihke nggone Siyono. Mau nek kono cilik. Ya wis bosok. Wong akrami. Dudu. Tangane rasa wek-wek dikek lho. Aku ki wedi. Mbok do merem kabeh to ya ora ganggu aku. Mboten sah wedi. Iya iya. Mengke nek pun kenal nggih. Wis jenengan ngerti dhewe ngono lho. Kae iki do tegelan mbok kuwi ngopo-ngopo ora terpengaruh. Wis kae. Dede. Pandu. Rupane kok jijiki banget to iki. Aku
iki jan sing iblis sutradarane. Mosok wong kaya aku dadekke Subroto ning ra penghinaan ra ana meneh ta iki. Oh, iki anane pemaine ya meng kuwi kok. Kuwi kok. Lah arep benake rai ra angel aku iki. Ah mau mbok pasrah aku tak dedeke sih dlo. Lha tak iki mau pembunuhan apa pembagian pemain? Apa cantil le. Ya aja ngono. Lah yo kowe iki sing pas dapukane sing gelem ra dibayar barang kok. Ya. Tete. Pande. Anfal. Mboten lho, niki mau dodone kenging napa? Jantungku ki dadi ledeg-degan ki ora ajek mergo ora. Ngene kula nggih ora ajek lho niki. Iki ora min jantunge sing ora ajek. Endi? Uripmu ya ora ajek. Kang Mas, jantungku ya deg-degan. Jantungmu sih sing kene lho. Kene. Kene. Mbok do merem ngapa ta? Wong kene lagi usaha kok metu do ganggu. Tegeli, Gus. Ampun. Ati. Gusti Putri ampun ngaten. Lah apa? Ampun didemek-demek. Jangan apa? Ampun ampun. Iku niku bon elek jenengan ditolak. Ampun ngaten. Lah aku dapokane kon kudu gelem. Wah ya ngeyel sithik wong ya elek tenan kok. Tapi piye terusan aku gandrung sapa? Wis oleh. Ya iki ana ya. Ya wis ngono karo merem. Ya aku merem ket mau ki. Tak goleke sing rada apik kowe gelem. Endi? Ning rada ado. Heeh, Pak Rektor. Engkang pundi? Ah ning kono. Pak Rektor yang tanyane ngene lho. Apa Pak Wakil Rektor Mas Oda kuwi gelem ora? Lah aku mah ning ya luwih elek timbang aku lho, Dek. Ning Wakil Rektor. Jan bosok. Luwe bosok jenengan ning kula tetep seneng kalih jenengan wae. Yo aja kaya ngono to Suminten. Lah nggih kula namung panjenengan sing nawang ten jero ati kula niku namung jenengan. Yen tak pikir-pikir kaya ngene to rasane rekasane wong dadi wong bagus. Kang diedani wanita yen tak tolak mesake, yen tak tompo aku ra tresno, kepepete tak coba dhisik wae po yo. Lah nggih ngeten niku dicoba riye. Posike to aku lagi mikir kowe ndang ngoyak wae. Lah ya wong sing tak ya sing kuwi lho pake gelemnya ono lho ya ora iso ya nya nek kowe nya aku iso nandangi nek aku sing nyoning ora iso ngapa-ngapa bener piye jujur nek jujur piye aku nek karo Tatin ora iso ngapa-ngapa nek no liyane dicoba ya ya karo aku ye ojo karo aku piye. Amon ati pawi ne. Apa ngompol to Kang Mas? Aku ki pancen dadi priya ning ora tau srawung gepok single marang wanita. Apa inggit mau? Ya ming karo kewan-kewan kuwi aku. Sakniki nek kalih kula pripun rasane? Ya pedes muasin. Terus? Perih. Apa kuwi jenenge pedes? Kembung, kembung. Kok iso kembung? Ato-ato obatnya lho. Perih kembung. Luput pisan Kang Mas opo diajeng purun nggih kowe meneng wae ya no iya aku ning kene karo nyimak Suminten kula aku gelem karo delok wong do kentir siji kentir loro elek aku gelem ngepek garwa kowe. Nggih. Nanging ana sranane. Napa? Aku ora njaluk bondo donya mergo aku wis duwe. Nggih. Aku mung njaluk patine sih ana. Napa nggih jenengan purun kalih kula yen siana mati? Heeh. Kula sumanggaaken, Ndara. Apa? Pun pejahi ta? Heeh. Nggih, matur suwun, penyakit.
Sangge kula mboten tegel nek kon mateni niku. Lah ya timbang le mati esuk ben alung saiki, ra ngono to. Among, kok among ati terus ya? Kok kowe lapi dak. Aku nek wis ngene iki lali tenus lho sing tak eling-eling jenengan. Luput pisan. Kena piro? Ping telu. Ya manut kena ping pira-pira sak kuatku wong iyal. Lah nek kira-kira jenengan nek pun kalih kula ajeng ping pira? Muter-muter nek iki. Emban. Aku tukokno. Menika gendewan iki. Kok gendewa? Hei, iki ketoprak kok dadi wayang wong. Ketan to gareng kok njukuk ke jemparing kae lho. Nyun sewu ndere. Ndere sino. Kena pisan. Kula cepengi nggih. Iya ning aja nggon tangan to. Lah napa? Wong alternatif liyane si ono kok dadak-dadak nyekeli tangan. Lah nggen pundi? Ya sak lilamu wae sing kira-kira cukup. Nggih wirone niki nggih, wiron nggih. Kula cekeli wirone. Den-den aku ngengei den. Aku ki malah deg-degan dhewe cak-cek. Oh ya jantung. Lah niki wirone sampun rusak niki lho. Kula benake nggih. Iki sing rusak sak wong e kok. Yen gampang. Ih. Luwe gampang. Nah, mbok demok ngono kuwi lho kit mau. Mulih wae posa. Tak kira prae elek. Elek yo. Mulih yo. Aku yo rasene iki. Heeh. Ya tukang kacang. Heeh, ketoprake kok asu yo elek banget. Kowe arep muni ngono ta kowe? Ngerti aku karo batin atimu. Yen angel angel langko kaya mbantu purun nggih yo tak pikir-pikir dhisik kaya dipikiran semester ngarep kuwi aku sih kudu skripsi. Waduh. Dadi tak rampung ning dhisik. Jenengane mboten kurun kula edan lho. Mbok edan saiki. Lah nggih niki pun ajeng edan nek jenengan ora gelem. Ya saya edan wong loro ya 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 ya. Ya. Aku nek edan anu lho. Kocok dadi ngono-ngono kae lho. Gusti Putri, kula aturi bantal dawa. Apa aturi eling? Bantal dawa apa? Kula aturi eling. Eh, sah. Kuwi engko tak nggo nang wayang. Wah, iki dagelane kono tak bocorke. Oh, ganti. Ya ganti. Bantal cendhek. Napa? Kula aturi mandhek. Aku wis ra iso tenan lho iki wis senengku tenanan lho karo jenengane Mas Broto. Aku ngaten nggih. Ampun ngaten pun bali mawon iki. Ngene wae. Bantal dawa. Bantal dawa tak aturi. Jenenge guling. Kula aturi eling. Kula aturi eling. Kocok pecah. Apa? Beling kula aturi eling. Terus? Terus. Beling. Turu mengkurap. Turu mengkurap. Apa? Ora pati mengkurap. Jengking. Ora pati yo mengkurap. Oh, nek mengkurap pin dlosor nek jengking yo rada diunggahke sitik. Turu rada kula aturi eling. Eling. Mripat kira kula aturi eling. Apa? Juling. Juling. Hobine si ono kula aturi eling. Maling. Musuhe tikus kula atur eling. Apa kucing? Kowe kok arep ngarep ngonekke aku tikus apa? Ya mau jarane tikus kan kuwi ya musuhe tikus. Oh ya wis. Wis asuk ngemban wae wer aku. Iki ben saya ra payu kok. Ya. Ya sampe. Lah iya umpane ayu, umpane bagus iki ora rapat ya wong. Ya Allah ning mencorong tejane yen aku iki. Mergo untune. Iya kan? Nek aku seneng kok.
tan kanati numbas arata wale iki lek cekel-cekelan emban nggih pantes ora yen iki dadi bendaramu boten sing boten neng sing ngendi kula niku abdine niki dadi abdine Riko aku cocok abdine iki karo iki cocok ora boten putri boten cocok nek aku seneng ki oh ampun panjenengan niku rondo katarak dibenake riyen niku sudah dibutakan oleh cinta lah nek aku seneng apa jenengan nganggo guna-guna to den mas nganggo aku oh jelas nganggo kuwi dipasang ning kene iki lho nah aja selak ya iki rak tekamu to Nek Elisa? Elisa kuwi titip aku tak templekke kene. Eh, jare nggon aku ra patiyo sakmono. Berarti ora simetris. Wis ora melu-melu nek yaene ga. Saiki joget ae ayo. Lho kok joget wae? Lah jenengan ora gelem aku tak joget. Ya joget tak delok engko nek pancen luwes tenan ya kepeksa ora ana alternatif liyane kowe tak pundut garwa. Tenan nggih, saestu nggih. Iya, iya, iya. Aku tak joget karo kuwi. Apa kepengin tak pundut garwa saiki? Nggih. Ya kuwi mikis elehke ayo medun bebarengan yo. Lah, ning mburi kene rada selo. Arep ngopo? Dipundut garwa. Pundut garwa? Pak sutradara iki kok radikat to? Kudune kan iki ra gelem. Sapa? Tanggung jawab sutradarane. Ah, kuwi subratane goblok. Dadi siliramu wani ngarani aku goblok Dimas. Lho kudune sira kuwi ora gelem karo Suminten. Kena ngopo lah kok dadi kowe cukup. Kowe iki dadi apa e? Kowe dadi apa kok dadi wani ngendhak apa ngandikanku? Wah, mboten pangling Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Lho ora kler, almarhum Sultan Hadiwijaya. Kerso tindak dateng mriki. Lha mboten almarhum. Oh, sajake lara ya kowe. Kuwi tresno karo iki. Inggih. Pripun? Punten dalem sewu, Kang Mas. Kang Mas sapa to? Eh, ngawuh kiageng pemanan. Nyuwun ngapunten nggih. Dadi kuwo. Dos pundi ki ageng? Oh, yen. Lah kula kedah pripun nek menika mboten tresna kalian kula lho. Kudu dipetung. Ojo lemu omongan ganyi wae. Suminten mengko dhisik. Penangsang. Yen pancen kowe wani karo aku. Penangsang apa omping ngono lho. Iya, penangsang iki galak ya. Aku ora gagah iki nek penangsang. Gagak rimang. Kowe jaran ya. Langsung brangkang kowe. Pemain dadi kok. Gagak rimang, langsung brangkang ayo. Gagak rimang. Rene. Lho kok iki opo wae kuwi? Lah iki gak tak jak maju perang e. Kowe aja gawe. Ane ndi to aku iki? Kula ndara. Lho iki kepiye ta iki? Bali abdi meneh. Kang selupan iki abdi. Apa-apa iso. Bakat tenan. Abdi sak serba bisa kok. Terusnya sikik Tin, ayo tembangnya apa? Nggih, dadi ati. Ya. Ora iso. Lah pripun? Atine bosok. Lah nggih niki mboten purun kalian kula. Kowe ora kena celathu gagak rimang. Isamu mung bengingeh. Lho. Ki ageng pemaknaan. Kowe sapa? Hah? Jajan itu kepada Buddha dan juga kepada loh kula kakang Suramenggala inggi kula Raden itu berak apa ayo Tin kula ini udah serak dari Surabangsa Thank you.
Nena. Rina wangi. Matur suwun Mbak Tati. Putri. Wis rasa dadak edan, wis ngundak mbakusi kesenengan. Kesenengan. Yo, ya. Ah, iki ya gandeng wektune wis jam 1 kurang seprapat. Yo. Dipunggal semene sik neruske cerita. Yo. Matur nuwun karo Den Bagusé, karo Mas Ehono, karo Mbak Elisa. Yo. Pokoke nyuwun pangapura nek iki mau kabeh ming sekedar gegojekan wae. Yo. Arepana pangandikan apa Den Bagusé? Nggih ngaturaken aku ing panuwun lan nderek bingah awit ambal warsa ing kaping 70 sekawan. Mugi-mugi prinsip et majorem dei gloriam tetep lestari. Matur nuwun. Amin, nggih. Amin. Matur sembah nuwun. Yo, Nger, ayo mak tak dereke. Kan samar mamareng sukma. Sinuk maya winaya wing asepe sumimpen teleng ing kalbu